gawe ngono ngene. Terus nova. Alah, tuwak saiki ndajak tuwak sumben. Kowe aja ngingetno raine nek raine iki wis tuwek. Lah, penting ki goyangane. Kandhani kok. Kok langene lajek pinu ade Mas Sam. Mas iki pinu ki nek nyambut gawe nek nyandak apa-apa ki lho. Kok padha anu aku bisa ya, Dik. Tutup nama. Wong wedok dikon olah-olah kok malah gerak-gerak. Lha kenapa? Kalau wedok nek diurang ngene ya lantok duwe gagal. Lho lanjut 100. Kowe ndolak kok ngono. Mari masuk. Pacule ora tok. Beda mbek aku. Apa? Lho. Wong aku yo iso macul kok. Nek pegaweane iki beda. Aku mak diel. Ini 150. Diel. 300. Lah aku diel. Dan aku. Rene 450. Diel rene sambatan randut. Lho jenenge wong rukunan ambek kanca ki ngono kuwi. Aja mikir dhuwit. Penting nyambut gawe kok aku yo nyambut gawe. Ora kok ngene-ngene tok. Jajal kene bisa mang piyaku ora bisa. Aku sing bisa. Ya jajal. Japora. Terus Mas, apa kuwi? Apa gedenge apa? Serampat. Kayak mana? Yeah.
sembako. Makane kok mambu sembako. Kan aku disetting karo Pak Kim. Ayo tak balik. Cekongan, sok cekongan. Walang ngedek nak obeni sampai tua isih tak enteni yo mbak yo netan balik ngulon apa sejane kelakon derek kawung lomba ayu semampir kuda tresnan urung kejane awak lah wong ijo uget-uget tak kono wis Marahi wong iso besani iki nek kamu iki. Kon ora anggere walang kae. Dong dong tak dong dong. Tak. Ora orang dong. Ora ngomong. Pergawe iki gak kaya bengi iki ya. Oke, delok wong sak menawa mbene lagi prene kabeh Penontone delok. saking senenge roh awake Ning piyayine api-api ya. Heeh. Anu ning kene iki ya. Aku mau liwat ngasih teko kono teko kene iki ya ben desa ya diparingi langgar, diparingi masjid. Wala wong kene iki Arab ora kaprah. Angger wayang magrib ya budal kabeh. Wayang isak ya budal kabeh ora kaya wong gonem ngono. Ya wong kene mau sregep-sregep kok sing mane wis sregep kok. Lah awake dhewe iki urip pisan ya yo 5 wektu ki dilakoni. Lah iya kanggo celengan awake dhewe ngono lho. Aku mung budal ya wis bar isak. Kanjene wis bar isak. Kowe to? Iya, lakoni 5 wektu. Bene ngono, kanggo sangu sepenek mati. Wong kowe ning langgar malah golek serandal kok iso. Oh, Ora sengaja sandale kiru kae kok. kowe kandhane mburi-mburi kono lho. Aku wis bar kok mburi kok ning mburi neh. Yo menek-menek klopo kono lho gak jeblok bongkok. Tenang nek bojomu mati. Tenang nek bojomu mati. Pokok menek klopo. Ya, aku cilik kenapa? Loh. Terus aku tak bedang sawah aku. Daud. Ya, ning omah. Engko aja lali nek aku mulih yang disiapno sarapane, mangan. Rasa mbok kirim dah. Aku tak bedang ya. Tuh. Tujuan nih di yang Bojoku ke anu nek. Aku jane tenan-tenan kita kan. aku ngomong selek pas kosong. Kok dua kok dia. Aku mau sayang kamu. Aku kalau bojomu kok jelas lah, kok yo gampang. Ada untuk ada bukan
Oke nek wonge. Iyo wedi. Aku muni. Terus Kowe nyari. wis sing tur. Aku wis enci. Pak, aku nih. Pantul. Pantul kunci. Atene gas aku kono. Malah buang. Boleh pantul aku. Kuwi lah tenan ning bergendak lho. Bocah mbojani menang. Yo, wis. Aku tak mau ngene kandang pitik. Ada petik. Bang. Kok jam 5. Ayo jane jam 2:30 kuwi lho. Kene muni terus iki kok. Aku ngene iki pasti. Mantap lho. Bang. Aku tak lali tuni kandang pitik kowe ya. Nang mulai yo tak mulai sik. Ya, kan aku ditir gak roh. Aku pengen roh dalah sak pira. Anak wonge ora ya. Muga-muga gak enek. Aku pe turun ning kene ape sembayalan ning kandang pitik aku. Duwe bojo cek ya apa ora? Ora patek kok genah. Ape golek bojo sing Masuk kartu masuk template. Ano? Ano? Layar-layar yo ni kono masuk ning kene golek kadang pitik. Terus tak tunggunane, kono tujuan jam. Tak tunggunane. Kok kartu. Tak tunggunane. Wong wedok matane iki kok gak pilek. tinggal ning sawah. Tatu ning omah. Kono lho bisa lagi kuwi. Ayo dhewe. Hei, kono lho. Templong wis kok templong. Aja templong. Ayo kono. Di Ayo bolongane kono bolongane. lewat kanca. Liwat iki bolongan kono liwat kok ngamuk ae. Cilik kok awase kok gak kaprang. Masane aku ora ngerti. Bojo ditinggal ning sawah tak dikek lho tak inten kok mburi kok cangkru malah semayangan. Oh. Yo tak gendenane aku sing kudu ning kene.
Piye lho? Tur tur tur. Alah yo yo. Tur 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 tur. Tur. Lanang apa ora ya ya. Ini iki wis kudu ae kok. Kita pergi. Ora cah. Baik kok. Hmm. Ah, gila tak patenane sik. Ah. Ih. Wis kadung iki. Alah. Yo, jangkir saiki. Yo. Aku apa Ya. buktinya? Wes jangkir. Mak, kok padha tukele kok. Alune gede-gede kok nek. Iki lho maksud tengkir. Oh, bojone kancane kok apa buktin? Lah iki yo nek ambek bojomu ki tak iki koyo serius ngono lho. Ora ki tak nyoba karo aku karo kowe. Wong urip kok tukaran ae. Coba tak cobane iki karo aku ki jane gelem apa ora ngono lho. Wong Boleh wedok itu ki ora jajaki ngono kuwi. atiku. Ora nek jenenge wong rumah tangga ki yo aja ngono to. Dane ki ayo sing rukun. Mangan ora mangane wong loro. Ora sing sitok rono, sing sitok rene. Lah kaya ngono, terus ana bojone kancane tek buktin. Lah kita iya mending kok. Ora saiki ya sing rukun sing apik. Tak anggap sedulure dhewe ngono lho. Aku ki mau coba kowe ngono lho. Nah, aku yo tetep setia. Saiki sing wis ya wis Sing wis ya wis. Sing wis yo wis. Kudune ngakeki contoh iki sing apik. Kak dadi ngancane sapa iki? Ngene iki. Ngakeki contoh sing apik. Boleh Pak. Dongak-dongakno karo Pak Sukino iki kan gawe. gawe. Mantu. Ya muga-muga enteke nggo saitik ning rezekine entuk akeh ngono lho ya. Amin amin yo. Bar nganggap ketoprak wae dhewe muga rezekine tambah akeh. Iya. Sing ngantene ya semoga uga sakinah mawaddah warahmah. Rukun selawase yang diparingi momongan ngono ya. Yuk. Ngono. Tapi saiki yo acarane enek anu aturan kabeh. Kabeh ora ngerti to piye kabeh. Apa kabeh? Kabeh keluarga bertanah. Bertelana. Kok iso keluarga bening sana? Lah wong nek ora telananan yo abanake akeh kok. Saiki ngene lho ya. Oh, kabeh. Awake dhewe iki kon ngerjak-ngerjakno nang kene, hibur masyarakat kene yo padha gawe seneng-seneng dolanan ngono lho. Piye dolanan? Heeh. Kowe awakmu sing gawe gedeng apa aku tak ngono. Dolanan gek dhewe-dhewe. Dolanan dhewe. Dhewe piye maksude kok. Yo kok mosok aku dolanan nggonmu. Ya Yo karo kene lagune. Dile nek urung teko ngene kok iso. Ayo. Rukun Islam.
treng. Kang lima punika Pretikana Pak Juki wis mulai Pak. Ing prasatana Ayo Pak Juki. Ayo pada titik ing lima waktu kaping papat bayar zakat kaping lima ibadah haji rukun Islam sempurna Pepeling monggo Mas dados pepeling. Saya tinggal di Maghrib lan Isya sampai rayokane ditambah salat sunat Padha dielengke
Sampurna yen Luhur lan asal salat sayang ingat tepi tindak ukar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunat iku perintah agama sing yo